tulita dedenjeng-denjengan Blegegek ugek sak tulita mel. Ngerti-ngerti kok sudungku krawan piyai loro. Mangke riyen Begawan Durna saha Rekyana Patih Harya Sengkuni. Sasampunipun lenggah kanthi skeca sarawuh pejengandika, kula ngaturaken pambagya panakrami sami wilujeng rawuh wonten mriki to. Lole. Samarante dok ning tumpul alas dadi wana-wana dadi alas. Alas dadi wana-wana dadi kutha. 1000 kutha wis tak liwati. Awala. Oh iya Kakang Semarya. Pamojene Kakang Badrana ya slamet prapta kono kene. Iya Kakang Semar. Praptaku ya ora ana alangan suwiji apa. Nggih syukur yen ngaten. Dipun prayogaken lenggahipun. Ya, Senajan ora kepenak ya kudu tak penak-penake. Mergo aku ki pendhita ratu pujanggane kraton. Aku ki kulina lungguh kursi sing ana babute. Sing empuk. Tur sing mentul-mentul. Barang tekan kene, lah kok mung dilinggoke ning lincak pating. Pating apa iki? Pating pecotot ngene iki. Ming nyocoki pupu. Semar. Kowe dadi punakawane Pandhawa ning Seprana semene kok ya ajeg wae. Nyatane wae omahmu ya isih gedhek kaya ngene iki. Payonmu ya isih mung saka blarak. Kayak iki to. Drok. Ning ngisor ki joben ngono lumayan. Lah iki meng nganggo lemah. Mula di ngapura ning sendalku kepeksa kudu tangguh. Kok ndak aku masuk ain. Truk. Nggih. Nyelekit ae. Wampleng saiki kowe apa mengko? Kose. Gumun aku kowe. Ngendi papan ketekan menungsa loro kowe kok mesti ngrusak-ngrusakake. Senengane ngrusak suasana. Marake emosi, Truk. Ya sabar. Pancen wong kaya ngono kuwi jan kaya ngono kuwi watekane iki. Wis sabar. Sabar piye? Aku kon sabar piye? Gatolke bapange, Truk. Kon sabar kepiye? Ya kosek gampang mengko. Kosek engko nek kira-kira kudu diantem ya diantem. Ngono ya, Truk ya. Heeh. Wis anteng kosek. Diterno nyelekine gajul kok kene. Peremban. Pancen kanan kula niki nggih ngaten niki. Neng kula nggih mboten nate ngresula sing penting Bagas Waras. Lah arep Bagas Waras ki kepiye? Kepiye lah arep Bagas Waras? Lah arep sehat ki kepiye nek kaya ngene iki? Omahmu wae ora pokro, reget. Pelataranmu ya jembrung kono-kono kuwi. Ngono wae kowe kok ya betah dadi punakawane para Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ora kuat bayar kowe iki, melu karo aku. Omong karo aku. Nggih pun. Sak kersane sampeyan lah niki jane wonten wigatos menapa to? Jane wonten wigati napa? Ya wis, ngene ya. Aku selak ora betah nek kesuwen ana kene. Bakone praptaka ning Karang Kadempel kene mung mundi dawuhe anak Prabu Duryudana. Rene saiki negara Ngastina lagi ketaman pegeblok. Nek larang sandang pangan apa jenenge? Nek larang sandang, larang pangan kuwi ora. Mergo negara Ngastina negara sing sugih blegedhu. Nyatane wae glodroken panggonanku, penganggonku sarwa emas kabeh. Nanging mbuh jalane apa kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lara, akeh rajapati. Bebasane sok lara sore tumekaning pati. Mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakake. Klebu nimbali para pinter, para wiku winasih supaya ngusadani renganing praja parandene ora mendoning malah saya ngrebda. Lah banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa
Negara Ngastina bakal luwal saka penandang waton ora ketang mung sedaya kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah, dadi tekaku ora kene iki kedhawuhan supaya mboyong Semar nek jane aku ora percaya karo keluwihane Semar. Nek gandeng aku mung sadherma, didhawuhi anane ya mung mangkat ngono wae. Wis kaya ngono kuwi. Mulai saiki kowe gelem tak boyong ning Ngastina. Semar arep njaluk beban apa bakal tak turuti. Ayo. Gelem ya? Gelem ya Semar ya? Iya Kakang Semar, aku pinangka dadi saksi tama yen Kakang Durna iki kedhawuhan supaya mboyong Kakang Semar. Mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong wis ta. Wis. Arep bebana apa aja sumelang. Mesti bakal dituruti. Klebu anak-anakmu mengko ya bakal dimulyakake. Semare koden prayitna sawire seka balik kilar-kilar semedi ing tengah latar. Oh nggih jane kula niku mboten kawratan. Yen ajeng diboyong teng Ngastina niku mboten kawratan ning ngampun sakniki. Margi niki kula tesih wonten ayahan. Mejayan pun rampung ayahan kula kula purun diboyong. Lah terus rampunge kapan? Ayahanmu ki kok sajake penting. Udakara nggih setengah taun munggahe setahun. Setengah tahun. Rada modar kabeh. Setengah tahun gedene nganti setahun. Gampange kowe mau arep nampik Semar. Kowe iki mau arep diboyong dimulyakake kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punungan Pandhawa wae. Sing tekan sepurene kowe tetep melarat. Kowe mau ngajek dadi batur gedhi bal 17. Lah mau arep dimulyakake kok ora gelem gleleng. Angkuh kowe Semar. Gleleng kowe Semar. Lan meneh mau ngarep aku kandha. Nek jane aku ki ora percaya karo Semar. Aku jane suthik teko ning panggonanmu kene ning gandeng aku kedhawan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk srana alus ora gelem apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar. Kersane sampean iku pripun? Kalo. Sawangen. Deloken, aku rene nganti wadya bolos gelas papan kanthi sikep gamane ngayuda. Mula nek kowe wangkal wanget ora gelem tak boyong. Karang kadempel bakal tak dadekke karang abang bakal tak obong larak terantuk keparat tenan kuwi. Pak. Nuwun sewu nek mbok nek duwe wadah kasang ki dijaga nek omongan. Ora waton omong. Wah kae wis Bagong ae wis nesu ngono kae. Gong sabar Gong. Sabar piye? Sampluk sisan kowe. Kon sabar kok piye? Emosinan aku iki. Lah iki Bagong. Kowe aja melu-melu perkara iki. Melu-melu wae. Aku ki rombongan dhewe padake. Sampeyan sing kok suwe-suwemu gawe kemropok. Gawe kemropok kepiye? Sampeyan dawuhane napa teng Asina? Kula tanglus jenengan dawuhane napa teng Asina? Sik loro telakku. Wis kondang yen aku disungga-sungga dadi pujangane kraton, dadi pendhitane kraton. Lah gene mung pendhita. Jare pendhita ki pun barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata, dipundi ilmu batine ditata salah bawane. Nek kok sangkemu elek. Pinter ya Bagong saiki nek omongan. Pinter ana naskahe kok. Lah kok nyangkem-nyangkemke karo Begawan Durna. Wis ben, nyatane elek tenan kok. Omong ra diatur perkara kowe ngelelek bapak, ngonekke bapak wong melarat. Aku ora apa-apa. Soale melarat tenan. Nek bareng kowe muni ngemengke bapak, kowe muni bapak mung batur gedhi bal 17, lor hatiku. Sakit hatiku. Kowe padha wae karo wis ngemengke bapak, wis ngenyak-nyenyak bapak, Bagong ora trimo. Perkara bapak melarat ya wis ben.
Wong mangan yo ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki wis ikhlas wis nrimo panane tetep bersyukur. Mergo piye wae hasil sing halal saka jeripayahe bapak. Neng bareng kowe gleleng umuk karo sugih bandamu pirang-pirang. Neng kira hasil mulih-mulih nilep duwite rakyat, ya ora? Ngaku ora kowe? Ora wae. Sampuk. Sangone barang kuwi ya ana tukang korupsi. Ngono kok ngunake bapakmu batur gedimbal ping 21. Monggo upama ditelusur ditimbang ngono Semar ki karo Durna derajate malah dhuwur bapak. Ora coba bapak ki sapa? Oh, bapakmu kuwi mung Semar, wong melarat, wong keserakat, ora nata gelar. Ning batine bapak ki dewa. Dewa apa? Oh, dewa apa kok bentuke kaya ngono? Kowe ora ngeyel. Kowe tak kandhani. Tak kandhani bapak ki jaman Senom. Jenenge Sanghyang Semaya. Semaya, Gong. Semaya. Sanghyang Semaya. Kowe deleng-eleng. Sanghyang Maryana. Sapa? Semaya. Lah Sanghyang Semaya ki tunggale 3. Nomor 1 Sanghyang Tejamaya ya Toga kae. Nomor 2 Sanghyang Semaya. Nomor 3 ki Manikmaya Bathara Guru. Ala-ala bapak ki dewa, kakangne Bathara Guru. Dadi aku nek nyeluk Bathara Guru ki ngono, dhuwur aku derajate karo kowe iki. Kowe iki meng pendhita. Neng barang kowe Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus kowe biyen. Neng merga saka polahmu dhewe, saka pokalmu dhewe dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu sengkune kae barang kae. Ora kriap-kriip nih. Kukus kae liwet kowe. Mung merga saka unine nek sengkune iki. Merga nek mune elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mula tekan saiki Durna karo sengkune iki mung dadi provokator. Kaya ngono kok nyepelake bapak melarat. Mung batur gedimbal 17. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak, masuk angin wis tak kroki kok. Lah kok kowe bapak ki dijegoke kirike tak cekel tak bleh. Ngopo? Gelem kowe tak bleh? Mula kowe nek kowe ngalale bapak Bagong sing ora trima, luwe-luwe kowe sumbar ning Karang Kademar to obong. Oh la dalah. Ya. Bagong saiki sing arep belani. Ayo, ngono ya kowe saiki dur. Wani cuwik nguneke bapakne tak lakban lambemu. Nek kono kowe arep wani. Kowe arep wani karo Pendhita Durna. Mongko aku rene ngrit wadya blos gelar papan. Glo, sawangen, deloken. Piye? Mbok kowe nang kuping. Mune piye mau lambemu mau? Sing tak ndol-ndolke mesti Kurawa. Kurawa ki mung rombongan apa? Rombongan bebarosi, ya ora? Njur ngopo Bagong ki anak Semar kok wedi? Arep kowe ngerep wadyabala, arep kowe nggawa Kurawa. Bagong ora bakal gigrik. Kene tak babatane wadyabala mung klebu kowe kuwi. Durna ora minggat kene lakon nyo iki tu. Pancen kowe anak ragil sing iso gawe bombong. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa, ngerti nek bapakne arep diajak patine njur belani. Gawe marem. Lek ngono Bagong iki mengko sing saguh arep ngundurke Kurawa. Bagong sing arepane mungsuh karo Kurawa. Ngono to, Le? Bagong. Gong. Bagong iki kewadimu kuwi kepiye, Truk? Gong. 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 Wah, matane putih kabeh iki, Pak.
Ayane kumat apa ya iki? Coba diketak, Pak. Bagong, amuk Suramata Jaya Mrata Iwayan padha-padha. Wis. Kepiye? Mau ponton dawuh, Pak. Berarti kowe sing arep ngundurke Bala Kurawa. Kowe sing wani ngundurke Kurawa. Sik muni sapa? Sing ngomong sapa? Sing ngomong aku ngene sapa? Sing ngomong aku arep maju sapa? Lah lemu macak gleleng ki. Lemu macak naso-naso mong ki ngopo? Lah aku ki main nantangke sik. Kan bagianku nantangke, gekku aku ndelok. Karo nonton. Nantangke piye? Nantangke sapa kowe iki, Gong? Lah kowe ki ngopo anak Semar ki ora mung Bagong kok. Kowe ki nang kene ya kok nyambut gawe. Ora mung turu, neng tenang. Iki mau aku ya weruh Ndara Setyaki karo Anoman. Iki mau ya ketok sowan mrene. Nah, mumpung tekan kene do kon nyambut gawe. Ndara Setyaki karo Anoman mengko ben do perang ngadepi Kurawa, awak dhewe nonton. Ngono. Oh ayo jebul mung nantangke. Ngono kok le nesu-nesu le mencak-mencak kaya ya oi. Pahit. Pak, meh keturon aku. Kareng Petruk Bagong. Mangsa barang leh mudha ngundurke Pendhita Durna. Patih Sengkuni lan Kurawa sing baku. Para kawula karang kadempul aja nganti kasempyok ing ngaradan. Sentika, Pak. Ya, Pak. Oke. Oke, aman saja, Pak. Aman. Kowe arep nonton limbukan apa? Ya arep nak aku. Sing tak tunggu-tunggu ki nggon limbukane sih, Pak. Gek ayo nonton limbukan mengko ana denok tak ting barang. Lah terus saniki kersane Bapak pripun? Umpama cara ratu ngono aku arep kundur kedaton. Aku arep nemoni dara-daraku sing do lungguh ning mburi kae. Oh nggih, Pak. Bapak kersane diringi napa? Gugur gunung. Ora. Oh, aku iring ngono nganggo ladrang irang. Neng terus dibacut ning slepek irang. Oh, nggih. Selepek napa sepek, Pak? Selepek. Oh, iya. Monggo kanca-kanca prawit karang kadempel. Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang irang. Dipun lajengaken slepek irang. Monggo buka bunang.
suping rasa jati Sinegok semanten ketika capus sak jawane pendapi karang kadempel Gelora Petruk lan Gelora Bagong sami merpati Raden Setyaki mah sang Anoman akarya kagiat kadoro kasang Kaduhan rimang lir leno tanpa kanit yen tan tulus mangkutyah utama Ndara Setyaki rene kula wae dereng kober mbagekke Wilujeng to Den, bekti kula katur nggih Den. Ya Pedro tak tampa. Lan pamujimu slamet tekaku ning kene. Bekti kula Gus. Bagong tak tampa. Pedro. Kowe ya slamet to Man, Anoman. Inggih Ki Lurah, pangestunipun wilujeng. Pedro, dalem. Rene aku mau ora melu nyaket, mung nunggu ana jaba. Piye sing dadi dawuhe bapakmu? Monggo iki mah aku weruh Pendhita Durna. Sajae tekan kene nggih, leres. Ono apa? Nek pancen gawe geger tak jangkahi dhewe. Nggih sabar, sabar. Jangkah ya jangkah ning sabar riyin. Ndara, niki malah kebenaran banget, Nduk. Dene Ndara Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki. Margi niki wae critane kakekne Semar Barda. Wawan rembak kalih Sinuwun Punta, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka pancen banjur ketekan Pendhita Durna. Sing surasane jare negara Ngastina lagi nandhang pagebluk. Saranane kudu mboyong Bapak Semar. Neng bapak sajake wis krasa nek jan arep diboyong nang Ngastina ki mesti mung arep didadekke tumbal lan mung arep diajab patine. Iya Petruk, banjur. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring. Terus diwangsuli kalih Bagong. Gayeng padu rame nika. Gayeng banget nganti Durna ditendang karo Bagong. Oh, to, Gong. Heeh. Tak gajul mau nggon apa jenenge? Telake tak gajul mau. Mulane iki kula wani mencak-mencak. Mergo asline ya mung goleke gawean jenengan niku Ndara Setyaki. Den Ndara Setyaki. Durna Sengkuni niku teng pundi mawon mesti nggawa Kurawa. Tur mesti gawe geger nyambut gawe Den. Lho kuwi sing prado tak ajari dhewe Kurawa. Sukses, Gong. Sukses sih. Sukses goleke gawean. Heeh. Nek bapake arep gawe desa barang ki ragate kok ngendi ya, Truk ya? Ampuh. Aku ya ora ngerti desa sing dikarepke bapake kepiye. Ya wis teko manut wae. Kon tuku semen ya tuku semen. Kon tuku bataku ya tuku bataku. Nggo ngopo ngeplok ndasmu kuwi. Oh ya atos e. Ayo tuku bangun desa kuwi mau lho. Bangun gepura apa bangun apa? Ha ya wis. Wis kowe engko dirembuk mengko nek iki nonton sing do perang kuwi. Heeh, ketoke gayeng nek do perang. Ayo ayo ditonton bareng-bareng kok. Heeh. Tak tonton karo menek wit kambil.
kok. Oh. Wah, jadi. Mantap. Sigrapal kang tumingal prang campo samya ngadali lirate twelete koto ngadalah sing tak goleki Bagong ning iki malah semthuk ya aku ora pangling Setyaki dasar Puranyata. Ayo Kartomarma keparat. Wah, sugal wuhusmu babamu. Papan Kurawa ning ndi papan mung arep gawe geger. Setyaki. Piye? Ndi Bagong? Wani ngecamah karo Bapa Durna Semira. Bagong kon rene tak tugele gulune. Ora perlu ngepok Punakawan. Lan arep gawe rusak karang kadempel. Setyaki sing saguh babati Kurawa. Babu arep ngopo? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prapting Lalis Kartomarma. As. Yo. Mati. As. Aja iku. Satol. Mati ya. Oh. Mati anakku. Mas. Oh. Lho. Wah. Ejia. As cadak kowe lho. Mati tenaku. Oh. Wah. Oh. Yo. As. Jian rapopo. Ayo. Oh. Biar. Oh. Oh. Oh.
Biar. Biar. Jaluk. Ya. Ojo kubak dadamu. Jowigan. Pas. Ojo itu. Ayo. Modal kowe. Biar sangu godo. Waduh. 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 Wah. Wah. Modiar cocok tanaman. Wah, edian Anoman. Edian mat. Wah, iya. Mutiar. Waduh. Ngapa Kartomarma? Edan, Wan. Waduh, edian. Piye kok kontal iki? Jarine musuhe Bagong. Ora ngerti ya. Ora ngerti nek ana Setyaki. Tobat. Terus mangga, Mas. Ngapa Satama? Jare musuhe Bagong, Man. Jare musuhe Punakawan. Ora ngerti. Ya meng aku weruhe Punakawan. Anomane metu e, Man. Ora ngerti. Kono mundura. Nggih, kula semanggaken. Sing durung maju sapa ya? Dur Sasana. Hei! Wiwon wan. Rene. Kenapa? Rene ya.
Lho babu. Pripun kabare, Mas? Apik. Ak maju perang ora? Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Punakawan. Punakawan. Heeh. Punakawan. Wah, kecil, Man. Gampang niku. Maju. Lho babu. Ora usah lho gamelan wis gayeng banget. Wis ben modar. Ya, wah. Bajigur jare musuhe Punakawan, Wan. Wan. Piye, Dur? Jare musuhe Punakawan. Ayo Punakawan to. Ora ngerti. Ora apa-apa ora wedi meng karo munyuk kowe kok. Lho. Abruo. Muter. Kowe. Tanganting. Gayeng kae. Tanganting. Punakawane metu iki. Yo. Dur sasana wah gleleng kowe saiki gleleng wae aku kok. Arep gelut ora? Wah. Iya no. Lo babu. Teo tanganting. Kalah gleleng aku. Ayo kalah wae nek karo aku kok. Padhake. Ngatemo. Urung siap ya aku ki. Ajare kon ngantem. Meneh ora? Iya. Padhake kene iki meguru anu maneh. Yutit. Kesia. Oh, piye saking trampile Petruk. Petruk iki ngapa ya kae ya? Man aku dine carane mereman. Pripun ya? Dine sing iso muni kae lho nek kowe. Aku njaluk aku. Mangap. Kok asin ya manja? Ha nggih. Tobi mawon. Kurang akeh. Mangap. Leleng aku nek maju aku. Lo babu. Wah, bagong iki.
Wih, lampuh nih. Wah, iso ngere barang e. Wah. Wah, ngerti ku nek glek ngono. Lo babu, lo babu. Wah, iki ngopo ya, Gong? Wah, iki. Man, nene man. Man, nene. Pripun? Waduh. Kakean man lemunei man. Kakean. Wah, kejem ya iki. Truk njaluk truk gaeng lho, Truk. Apa? Tak jaluk aku. Nyuwun, nyuwun jaluk. Ih, tekan ngendi-ngendi. Wah, iya. Iki pas iki Gong, aku isih iso omongan. Langsung aku mau kah banget. Ijo lho urane. Yo, amuk Suramrata, Jayamrata. Ya. Gampang. Truk, Piye? aku dinai. Ngopo? Aku dinai lehmu iso kaya ngono kuwi mau. Wis njaluk Bagong, Bagong duwe akeh. Gong, Kang, nene ya. Piye? Aku njaluk. Amang apa? Nglumatur mangap. Terus mundur, Truk. Wes, Apa ta iki? Apa ta iki? Kok rada mabuk ya, Gong ya? anjan kaya ngono kuwi proses jenenge. Mung kok wis tekan jero weteng, no. Operasi sesuk kowe. Tak jajale. Kamu diam lihat aja kamu. Iya cikul. Baca aku ya ijo apa piye? Iki jamin kethek ji. ana musuh rada ampuh iki. Ngok diam lihat tuh. Dia yang Iya. jadi punya kawan apa bon bintang, bon binatang, kesuwen.
Ana iki semen. Sapa? Bagong. Ana mundur wae. Kakang Durna. Hai. Mang mriki, Kang. Nggih, Depate. Pripun, Depate? Kurawa kalah kabeh niku pripun, Kang? Nek Kurawa kados ngaten niku pancenan. Meng ngebabaki mobil. Lah nggih. Ngebot-boti mobil, ngebak-ngebaki mobil, le madang akeh dhewe. Lah ning pripun iki Kurawa mundur sedanten diajar kali Setyaki kali Punakawan kali Anoman. Oh, lah pancen. Ora apa-apa wis biasa. Depate. Apa jenenge? Kurawa didhawuhi kan mundur yen. Didhawuhi kan mundur yen nekuk penjalin. Oh nggih. Lah terus Kakang Durna. Oh, kula tak golek pinto serayan. Oh nggih. Kula namung manut. Manut mawon. Ning kira-kira kasil to iso dijagake to niki mengke Pun to. Mang percaya kalih kula ajeng sowan Hyang Pandya Betari Durga, ajeng nyuwun pitulungan. Oh nggih pun. Nggih nek ngaten nggih. Sewangan lampah kula tak ngundurke Kurawa sampean muga-muga iso kasil. Nggih, nggih Pak Nggih.